Bangsane makanya sedina kesita yang itu awan patang lagu wengi telung lagu anggo liwin sewengi biasanya telung lagu ukuran liwin asal kurangan telung lagu masalah tahun maning anggo umuran kuda 45 tahun telung dina pisan iku besok tuh bener ora ari nah ngomong sudah jemben pernah ganti musuh ya bentang kalah barang dengan tertanya yang aku terus ayo menggarap era malam bagian dia misalnya dus wimak bareng bang ya pak ya umur 75 tahun bro nak orang baju mani kalah loh orang member lah ngerebut katur maning gara-gara pemanggah pun dengan mawon sing teman kan bocah nom tuli biasanya apa-apanya dinas nah kayak ini gaya foto-foto ora pantreteng aturang goesti bareng kasainggan wojo layo sapi wah sopo Ontorjo nogo bagindo balik ketakon sopo mulai tekon dino terus sombrang lautan jayeng semoro orang jayeng semoro karpopo di namun sembrang dalam belum butuh wani-wani ini bareng-bareng nanti marang jatuh kan kuning gayung bertari manik orang putri di paling tawang gantungan pandino terus jambul timbul wong-wong sunganti kaya posasili kayu pinggang sopapan ini bagus kowe arep ngiloni janoko loro pombo tepat dan kamu rontok nih kamu dereng aku
ingon wah apake ngarga soto kresna maning gersantiniro pengen semonyo anggar cita bojering prapoko glabris lan lakune pancen ora mung kabare nanging kabar gawa kasunyatan wong Pandhawa turunan sing bisa mabur sapa iki Gatotkaca Pripi Atmaja Krincing Wesi Jaka Latu kalau aku saka negara seberang lautan balane Prabu Jayeng Destian aranku sapa ayo ora manut puntir gurumu ya kala sidung limut arep membela pendhita Duranggone bakal program lawan Betari Manikara ora diulungake kowe dadi palang kangsar dadi lan pati monggo
Sebul Hajat Bapak Warsono Toha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih Mbak Kusmiati kalian Mbak Tuliman? Nggih. Aja nambah temenan kok ya. Mbak Kusmiati karo Mbak Tuliman. Karo Mbah Tuliman. Saking senenge Lik. Nggih. Timbali nang kene lantaran Bapak Priyanto karo Pak Wito sing lamungan. Nggih kok kula piti dawuh Pak Priyanto kali Pak Wito niki sing dawuh kaprisoan mriki. Penontonnya luar biasa, tepuk tangan kok Pak. Nggih. Dan niki ketika antusias sangat niki Percaya. Desa Penguncen Kroya pedemian kuwi nguri-uri budaya. kejaba nguri-uri nih kelebu ngurip-urip aja nih. Laras. Nggih. Nyatane kula karo panjenengan ora mung ngabiki ya ditimbali nang kene. Sering kami biyen niku timbali teng daerah mriki kaya Muga-muga hajate Bapak Warsono dipun paringana sing maras slamet nggih. Amin. Slamet sing nanggap sing ditanggap sak penontone sak tamune panjang yuswane murah rezekine slamet dunya lan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Pengantene ya dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin. Kades Kuncen Bapak Laidi lan sedaya warga masyarakat mugi tansah dipun paringana berkalan desane tata titilan tentrem gemari kalau jinawi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Sauge niki para bakul-bakul bludak niki watoko. Terus kulon panggung belawetan nganti kulon panggung wetan panggung kebek ngarep kok gemari ramu kabeh sikus mung nang sore gedang nang. Lah iki asiko sampal iki dapuk sirang bedogol pring pokoke. Mesti kewenangan lek dadi. Ya ora bedogol pring kan nuduki lik lalara lho. Sok palama diwaca ki anu akeh banget kalau sing biasane ora kudu sing penting salame kowe. Sing mripate siapa? Sing madang genah ora mawi dicoki batok. Tekan masa ora? Ya mang olah. Oh iya iya. Tekan nampani bae kok ya. Nampani bae kalau ngantuk. Ya terima kasih. Kalau lagu ini biasanya orang kudu. Oke. Dan oke. Yang paling utama dan yang pertama. Ini pamundutan saking Bos Riyanto. Bos Riyanto. Ya. Lagune mowe padang bulan. Padang bulan lagune. Fokus pinanti mong. Jelas urung kabeh. Urung kabeh. Jarku. Mbak Suyut ngersakna jarum. Suyut lagune jarum. Pak berapa filter? Jarum lagu. Oh lagu. Ya. Pak Kuat Kroya ngersakna lagune wonten ninggal katresnane Mbak Desa. Selamat Pak Kuat. Ayo bocah paut. Ya kan masih ada anak. Tolong Pak. Iya. Ya, pegangin A. Waduh. Oh biasanya kan dicekal nang. Barang yang dipanggil AA nang arek. Terus kok ketone kaya nu gendong mriki kok. Mereka juga akar kan Iku ya ndak pikir ya yang cekel AA iku ya. Iya. Barang tiu pamundutan lagu saking Mbak Pak Parno ngersakna lagune Kembang Rawe Gubung Asmoro Gelang Kalunge Wiwi. Luar biasa. Kayak pembagian door fresh ya. Kayak Agustusan wong sing dina Agustusan. Kayak Agustusan. Persis. Main orang ngantuk kaki. Ya iyalah. Permintaan dari Bapak Haji Susilo. Ya, ngene. Urung ya usah. Main nge-make banget apa? Ya nemen lah. Ini nanti make minta lagune sambal kemangi. Mbak Kenti. Siapa nih? Sadari Pak Haji Susilo sing nate ngaturi Pak Togo. Oh iya. Matur nuwun nggih. Saking Bapak musik kampung sama lagune wonten Gubung Asmoro jarum-jarume Mbak Deska. Terima kasih. Matur nuwun. Nyala Deskaku. Langsung Langsung difonkan ya. Ya apa-apa lah. Manisnya dikandeti ya. Itu kan mempercantik diri, itu kan penting.
Oh iya, membuat bahagia diri sendiri itu penting. Oh, begitu ya. Iya. Ngilu malah wong wedok yang ngilu sama dia. Iya, biasa. Itu orang ilo. Ora. Apa ya? Isin nyong anggar Wong lanang jalan. melaku, wong nyong anggar melaku meliwati lemari benang berada dewa. Udah apa sih, Lek? Betir gambare dewa kok. Aku seperti prikut apa? Dan. Yo ora lah si gogo lho. Oh, kagak duduk. Dan kubise. Oh, oke. Malik kok Malik? Malik iya. Rambutnya. Jadi warna. Permintaan aku dari Bapak Selamat Manganti SPM Sekar Bima Manunggal minta lagune wonten Gerigise Mbak Wiwin. Menyala Wiwinku. Oke, pasal pengersana Trigise Mbak Wiwi. Trigis. Wis diganti ya. Ya kayak kue ini ya. Iya. Jarku udah Trigis. Mali niki Lek. Permintaan dari keluarga Buntung. Nah, lagune wonten jarum-jarum. Nggih, kali bajing loncat makin iki sampun ya, Lek. Sampun, nggih. Nggih, matur Yo, nuwun. kalipun pegalipun, Bapak. Monggo. Amin. Permintaan dari Bapak Yasa. Salam rahayu Mas Eko. Oke. Ih, rahayu sabunging dumadi. Kula nyuwun lagu Randa Sinden ingkang nyekar Bu Kenti. Jadi diundang bunga meloro. Bu, kok bu, itu pulang bu. Aja Bu, bunyong yang itu kan dia. Aja bunyong ya titik yo. Testing maning kene. Nah, Maning. pacari ya. Oh, namanya. Dari Mbak Pak Sastra Mbak minta Sastra. lagunya perapatan ceweknya Bukus Minarti. Ya, Pak Sastra ngersakna celenge Mbak Kusminarti. Celeng-celeng. Apa niki? Perapatan Oh, celeng. perawatan celeng ujarku celeng. Siluman. Iya, permintaan dari Nini Pereng. Nah, matur nuwun ya nih, jangan aju banget Nini nego. Kayak bukan ti. Oh iya, iya. Kayak itu ada bukan kita yang Mau bolong. Mau blong. Oh, muncul gua mau bolong. Kabeh tetep nglakoni. Iya betul. Amin. Semoga Si bisa. kusang itu dia kayak kalah. Oh ya amin, desi sehat nyatane ya nih. Nah, rezekinya sing lancar. Hah? Apa ini ya? Gak bisa ini ketulisan kok lelok nama. Ya besok anggar apa? Yo, Anggar kok aja Mbak Pereng Nini kayaknya. Pereng. Ya kayak